Pamirsah awit saking mirungani pun cemara udang kangge asil olah tetanèn pesisir milo budidaya tanaman cemara udang menika katentakaken kanthi tumemen kanthi nanem tanaman engkang enggal Tanaman cemara udang ing lalaatan pesisir nggadai kalenggan ingkang nyengkuyung tubuh mekaring manikawoni taneman olah tetanen ing papan meika. Lumantar nanam cemara udang ing sapan canging pesisir kanti tujuan, kejawi kanggeh ngcemakken dalatan, ugi kanggeh win barrier olah tetanen ingkang saged nyaggi kegiatan angin, ingkang beto kandetan sarem ingkang pun ugi sakit ngerrisak tanaman budidayo. Kridananam cemara udang ingkang sampun kawiwitan dasanan taun kepengker menika kanyata ugi asil ingkang Sai, kayekti lahan Gesik, pesisir tumugi bektal samunika sagedipun kemunakan disae keporo malah asilipun ugi langkung kathah kabandingaken kaliyan lahan konvensional jalaran ginakaken rabuk kandang minangka media utaminipun tanpa wontenipun win barrier tanaman cemara udang menika kadang tani mboten saged mbudidaya menika penanaman pangan kanthi sae Kejawi gadamu banget nyangi kegiatan angin, sinten ingkang nyono taneman cemara menika saged ugi murakabi sanget kanggeh mandhapaken kandetan sarem ing sumur-sumur pur ingkang dados sumbering irigasi kadang tani lahan pesisir. Awit saking mirungganipun tanaman menika, milo warga Tansoyo ngupyaaken nanam tanaman cemara udang menika. Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung pelaporan.